Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qara'a lan maca sapa al-baquna ulama baqun bitasdidi kelawan tasdid. Qad kudzibu dadi qad kudzibu. Wal makna utawi maknane wa zonna. Iki maknane nek ditasdid wa zonna lan nyono sapa ar-rusulu para rasul annahum sak temene utawi dheweke kabeh iku qad kadzaba temen-temen ngorohake hum ing para rasul sapa al-umamu pira-pira umat aladzina hiya wong akeh amanu kang padha iman sapa aladzin bihim kelawan para rasul bima kelawan barang jauh kang padha tumeka kang padha nekani sapa dheweke kabeh bihi kelawan ma minallahi saking Allah. Wa hadza utawi iki utawa wa hadza takwilu utawi iki takwilan iku mangkulun dinukil ngan Aisyah saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha wa huwa hale utawi iki takwilan iku ahsanul wujuhi paling bagus-baguse pira-pira bentuk. Wa qalat lan ngendika sapa Dewi Aisyah ngendikane innal balaa sak temene utawi balak Pancabaya iku lam yazil zala yazulu lam yazul ora tumurun utawa ora tumeka minal ambiyai saking para nabi hatta khofu ngantek padha ngawatirke sapa para nabi min ayat riba saking yen ta ngorohake hum ing para nabi sapa alladzina wong akeh kanu kang ana sapa alladzin ana iku qad amanu temen-temen padha iman sapa dheweke kabeh bihim kelawan para rasul. Iki makna sebagian sing salah satu cara bacanya ditasdid kudzibu. Ditasdid karo ora ditasdid ana geseke titik sesuai sudut pandang saka sebagian para ulama-ulama sing mursid niku wong sing nuntun saka rasyada yursidu mursidun. Iki jenengan sok krungu mursid niku wong kang nuntun, ulama sing mursid sing nuntun. Ya mung krungu terus tiru-tiru nek omong iki senengane ora dingen-ngen karo ora diurutke, karo ora digenahke. Jluntrunge makna iki apa? Mbah kaya anu ya ulama mursid. Ora mung kae
Durwetan kae ya mursid. Maksudnya Mbah Mursid. Kok terus mengono ya? Maknane para rasul niku duwe penyono. Para rasul niku duwe penyono. Bahwa umat-umat sing sadurunge niku do nggorohake para rasul karo nggorohake wong-wong sing do ngimani para rasul. Maitu maksude maitu karo rapate percaya karo rapate nyocoki. Kan terus ana rasule, ana penderek utawa ana umat-umate sing iman, ning ya terus ana wong liya sing do ra gathuk karo do ra melu. Lah sing ra melu karo sing ra gathuk niku luwih akeh. Ora mbiyen ra saiki mesti luwih akeh kok ya. Sing nderek ning rasul karo sing do maido karo sing ra nderek niku akeh sing ra nderek. Sing iman marang para rasul ki ora mbiyen ra saiki sethithik. Malah kepara sing ra nderek niku do nggorohke rasule ora ngimani nek niku rasul nek niku utusane Allah karo nyalahke lan gobloke sing do melu. Malah ana sing ngomong sing ra njodoni galo sing do melu nabi galo sing do nderek rasul ra yo malah ming saya kere to. Umate Kanjeng Nabi terutama sing diunekke ngono kuwi karo wong-wong munafik karo wong-wong kafir. Dunekke nek nderek Muhammad ki ora tambah apa-apa kejaba mah mung tambah kerene. Lah karang jak yo wis dinas ora kok istilahnya nderek nang Kanjeng Nabi. Oke penghuni swarga iki sesuk sing kere-kere kuwi kok. Oke penghuni neraka kuwi sing sugih-sugih. Iki pancen wis dinas ngono kuwi. Oke lho kula matur. Oke iki berarti ora kabeh ning prosentasene luwih oke. Ya ana wong sugih ahli swarga ning titik. Ana wong kere ahli neraka. Titik ya ana ya. Ning ya iso arep kere ngaji ahli neraka. Ya iso ya ana ya. Ah wis mung ra ana pilihan. Ya sakniki gampangane ngeten le sugih wae. Penyebab kenapa wong sugih ahli neraka secara kasat mata, baik didelok kasat mata maupun krungu saka kuping. Sebagian wong sing sugih niku le iso dadi sugih wae kadang kala nggunakake cara sing sok ora bener. Le ra dadi neraka piye jal? Ya sering kula matur kados dene pejabat-pejabat. Menika sebagian le do iso sugih nganggo laku sing ora bener. Nganggo laku sing ora bener pripun? Kadang urung sida dadi, le arep dadi we dadak nganggo suap menyuap. Wes niki awal saka gejlompronge le pengen dadi wong sugih. Dadak nyuap, nek ra ngerti nyuap nyogok. Suap kok. Surat dan dulan. Disuapi. Seka urung sida dadi pengen dadi wis nganggo laku sing kaya katen iku. Langanallahu ar-rasi wal murtasi ngeten nika. Allah niku nglaknati wong sing nyuap karo wong sing disuap. Iya iki arep iso dadi wis lakune ra bener. Engko pemburine wis dadi bubrah kabeh. Pemburine. Terus nika
pejabat-pejabat sik ning nggone dhewe sebagian bisa dibilang sebagian besar sepak terjang karo le dadi pejabat wis ora tedeng ngaling-aling, wis ora dadi rahasia meneh, tetep oke-oke korupsi. Ya piye? Lek arep iso slamet kowe piye? Lek arep ora nang neraka kowe piye nek ngono kuwi? Mula ya sugihe mblegedut-mblegedut. Iki ming cuwilan keterangan saja. Terus ana sing ora pegawe, terus ana sing ora nyuwap. Pengen dadi wong sing sugih, kowe ndadak ngingu pesugihan. Wis ora bener meneh. Ya buta ijo, ya tuyul, ya babi ngepet. Wes werna-werna pokoke pesugihan iki werna-werna. Iki ya ming tembung wong kula rong tau wira. Ming ngomongane wong domong kok. Lemune ngingu pesugihan. Terus sing bakul-bakul pengen sugih, pengen laris, ya ngingu pelaris. Sing lemune nek adol pangan men supaya rasane enak wong sing tuku tuman engko diecesi sike. Sing lemune apa ora jijiki wis. Yuwagi ecesane wong wis marai radoyan mangan di malah ecesane pelaris. Mula lemune larise iso melimpah ruah, iso mbludak-mbludak. Ning kadang sok nganggo laku ngono kuwi. Lek arep iso ora neraka kowe piye? Lah oke ahli swarga wong kere-kere karena laku kadonyane pres-presan. Ora sah neka-neka, pokoke ya ming lawaran ra nganggo apa-apa. Murni wutuh nganggo apa sing diisoni. Dilalae isone tukang, ya wis murni mbut gawe dadi tukang. Mula ya angger setu bayaran Senin ra cecekel. Lek arep iso korupsi, lek arep iso mlaku menggok wae piye? Sekole golek kowe jan wis polos-polosan iki. Bakul-bakul kae nek sing polos-polosan ya ngepas. Ora begitu mbludak, ora begitu buaya ngepas. Batine ra sepira, buruh apa meneh. Mbuh buruh sawah, mbuh buruh pabrik, mbuh buruh bangunan, mbuh buruh apa-apa kabeh pas-pasan. Nek cara bahasa kerene wong buruh niku nek UMR Jogja paling cendhek. UMR Jogja iki jan paling cendhek dibanding liyane Batam no wow. Kono UMR dhuwur. Makane sekali golek wis ora bakal menggok-menggok. Kok nek wis kecekel sing sugih karo sing kere cacakane yo beda yo wae. Ha wong sugih iki cacakane ya wis ngono-ngono kae. Bisa dibilang ming terus takasur. Akeh-akehan numpuk-numpuk kadonyan karo mbagake donyane nek sing wong sugih-sugih. Cacakane iki ora cetok. Tuku gandeng kesenengane niku patung-patung Spiderman misal. Kok ngono kuwi kok miniatur patung Spiderman digawe saka iki iku dituku nggo koleksi karo nggo hiasan omah. Ya regane iki nek kur 75 apa tekane 125.000 ora apa-apa. Lah kuwi iki paling murah ngono ya 35 juta. Patung Spiderman kok regane 35 juta. Nek kaya awake dhewe ra ya. Di 35 juta wis mesti wo pendak dina adus. Karena pading sehat. Di 35 juta. Wadang kae krungu berita kabar jam tangan regane 1 miliar. Susaya ora mudi kok.
Cak-cakan sing nyolok mata urung cak-cakan sing liyane. Penat sithik ngono leng ning karaokean kelas mewah. Kancani LC. Saya sithik leng ngono nang nggon anu kae istilahnya nek bahasa Inggrise nang nggon message ngono kae. Sing tulisane masage. Wah wis pokoke wong sugih-sugih cak-cakane wis ora cetha. Nek cara setengah nuduh ngono wong sugih-sugih blegedut kae bojone resmi sitok ning simpenane blekane ora umum. Ora umum nek sing sugih-sugih ngono. Nek wong wetan jenenge gendaan. Wong wetan. Nek tengah kene jenenge demenan. Nek kulon kono jenenge simpanan. Wong sugih-sugih. Lah nek buruh mosok laden tukang duwe gendaan. Aduh. Ayo ngejak mati bareng nek ngono. Ora mungkin tuku gelang jam sing neka-neka rega kaya ngono kuwi ora mungkin tuku patung apa tuku apa wong ra duwe utawa wong kene wis pokoke anggere mbut gawe pas nggo netepi kebutuhan pokok akhirnya gandeng ra deduwen luwih semangat luwih mempeng ibadahe sebab ra ana sing ganggu ra ana sing reridu ming selora cecekel ngono wis enting kon jamangah ngaji enting lha ngopo njak acara karo kegiatan sing bangsa gratis iki ming kuwi kok. Liyane. Makane sing bangsa ibadah kuwi sing disenengi karena gratis sebab le golek gratisan wis ora cecekel. Lera ahli swarga piye jelas. Nah, nek sing bangsa gratis ya enteng jeling lakon iki enteng. Lah penutupan saka Dinas Budaya karo Hari Jadi Kabupaten Bantul bengi ora. Penutupane musik gratis to. Pamangka NDE Nderboe Pendosa terus ana apa meneh kan saka bareng asar lekase iki. Semua wis sing delok mbludak-dak kok ya. Parkire ngantek tekan kene iki sih. Mbludak-dak wis. Welok tenan nek iki. Aku jam 09.00 bengi ndono ndelok. Tak ungak ya. Ya tak pikir-pikir yo kok ngene kok seneng. Nih yo tek gratis jan bayaran nek oke semono kae. Bayar ngono ora bakane yo mbludak iki tek gratis. Karena suguhan-suguhan iki aku ngarani yo ora istimewa. Lagu ya sempoke sak uni-uni mumpung mlumpuk. Lagune cah TKW dinyanyekke kok ngono. Macet. Kalau kau suka hati tepuk tangan, ngono iki pengen nilai sapa-sapa iso iki. Tuwek-tuwek dibaleke cah bayi. Weh, lah kok nyanyine. Aku yo melu tepuk tangan. Saiki mah cah cilik aku sak mikir. Wah, jan ora cetha tenan. Tuwek-tuwek ji lagune kalau kau suka hati tepuk ta iki gek ngopo. Aku lingak-linguk isi wah lemah ka wong kenter aku tak pikir-pikiran. Yes. Ya ming tau gratis kuwi lho.
Nang omahe buka kitab kuning sineng kono mingkon tepuk. Wes pokoke ming iki ngopo kula ngrasake sing ngene iki lho wis ora mutu tenan. Bagi saya pribadi lho. Nek bagi yang lain monggo nek bagi saya pribadi saka kahanane karo lagu-lagune iki wis. Lagu TK-TKJ. Sayonara sayonara. Tutupane nderboe tak ngono kuwi. Bengi kae. Sampai berjumpa pulang. Lah SD to iki. Bae tenan kok. Sing ora dinyanyekke iki balonku ada 5. Ki kok ora nganggo balonku ada 5. Oh, alah ya Allah, sing basa gratis tak ngungal. Terus apa ya ning parkiran ini? Ajeng ngak, Pak. Ana sing aro-aro ngono. Jeng golek bahan ngaji. Aku ya ngono kuwi aku. Golek bahan. Jebul ya oleh tenan. Urung delok tampilane sing do nonton-nonton. Walah, werna-werna tenan tampilan. Serem kae. Le nyandeng suwaton semlehok. Gek udut klecas-klecis wae banget tenan. Wangger musike muni jingkrak juget kae. Aku ya dadi rada obah awake kae aku. Iki nek kesuwen kesetrum aku. Ora cetha tenan yakin. Dia melu juga desain. Suwe-suwe nek kesuwen kesetrum. Ragendah ya. Wah, tenan semua kok kabeh dia. Alah ya Allah. Mula nek jenengan paham memang nek gebyah-uyah ki bersyukurlah dadi wong ra duwe. Dengan dimodali Allah dadi wong ra duwe niku ki terus do seneng ibadah. Dimodali kahanan ra cecekel ini terus dadi istiqomah le ngaji barang. Le ngaji ya terus mangkat terus ya. Ana sing sugih mempeng ngaji, ana sing sugih mempeng jamaah, ana sing sugih mempeng ibadah lah ya kuwi sing pengecualian mau. Sing do ahli neraka kuwi pengecualiane dadi ahli swarga. Sing paling pahit iki kere ora tau ngibadah, ngaji ra kenal, mah nyengiti wong ngaji wis. Salat ning ming lanyo-lanyo nang omah, jengkelit ngono kae. Le salat kuwi wah kuwi gek wis ning donyane kere pengen apa-apa ora keturutan. Malah daftar neraka. Lah kuwi ya pengecualian kuwi ya. Nek sing umum ya ngene-ngene iki nek sing kere-kere iki pokoke istiqomah le ngaji, le ibadah. Ngaji modele ngene iki ngaji sing asik, ngaji sing seneng kok ra mangkat. Ngaji asik, ngaji terhibur malah kepara kena nggo terapi stres to niki iki. Bodonge stres bahasan ngaji ora sida sih. Wong ya nang kene iso wah ngono wae. Dadi ora stres to. Jal golek ana ngaji sing model ngene iki. Angel ae. Wamongko dokter wis ngendikake sing jenenge olahraga marai sehat tenan ki ming guyu. Atine seneng, atine semeleh wis niku kesehatan paling hebat. Nang kesehatan paling top ya semingko ngono kuwi ora sahane aneh. Gene ning omah wis sing kakung-kakung iki po iso guyu. Ora iso iki. Nang omah ngono wae wis. Ulate jakrut kae. Kaya panganan jenenge anu telpit. Agarang jakrut coklat tadi kae to.
Panganan kok jenenge kok ngono. Kaya wajahe sing do ngaji ya. Lah japrut kali. Pahit. Ale iso semringah, le iso padang ya tau ngaji. Jarang ngaji mbok nek ra rupane medhen. Tenan nek sik kakung-kakung ki lho nek nang omah ora ngaji mandelok to kae. Wajahe duwedi serem-serem kae. Ayo kae mecucu japrut kaya tolpet kae. Aku wingi jenenge ya ora ngerti iki panganan apa to ngono iki. Sing ngomongi ya malah kene, Jek. Sampeyan kok jek ben sing ngomong ngono aku kok. Kono mah hafal. Niku ki jenenge tolpet, Pak. Lek muni ngono. Malah hafal. Mula ora sah berkecil hati nalika kita iki nderek Rasul terus akeh sing ranjodoni nderek Rasul bolone ora akeh sing ora nderek Rasul ya ben kana luwih akeh ya ben kene sithik ya ben karena butuhe urip niku rak mung golek kamulyan bar urip. Iki butuhe urip niku golek kamulyan bar urip. Berarti uripe sakniki dienggo cawis-cawis. Sing paling bener iki niku uripe sing sakniki nggo cawis-cawis. Cawis-cawis nggo mulya bal urip. Sing paling enteng ki nek dimodali ora cecekel. Angger ora cecekel wae enteng cawis. Nek cecekel kokean acara. Wong angger cecekel kokean acara, kokean rencana. Pengen iki iku, pengen neng kono neng kene, pengen tuku iki wis kokean rembug. Nek ngene iki wis ora bakal pengen. Ayo aja ngomong aku pengen ngene aja moro sing wedok amun ora dikeplak sampean. Cekel ora pengen lu. Penak nek wis ngaten iki dadi semelek ngaji wae ayem wis. Niki wae pokoke disyukuri apa sing ana lan dadi peparinge Allah Subhanahu wa taala iki disyukuri, didadekke penyemangat nggo ngibadah, nggo cecawis golek kamulyan kobarurip. Muga-muga do dirahmati Allah, diberkahi Allah, sehat waras, do istiqomah le ngaji le ibadah, kinanten ati sing sabar, ati sing ikhlas, kasembatan apa sing dados hajat lan pandonganipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.